Monggo kita lanjut malih nggih. Monggo dumateng Bapak Samadani nggih, Bu Samadani nggih. Ponak-ponakipun panjenengan nggih ditupakno reok setia kawan nggih. Kalian disukani gending Mama, disukani gending kendang kempul Banyuwangi Mama, disukani gending paran salah isun Mama Dato.
nggih. Monggo terus ditumpakno nggih. Putranipun utawi ponak-ponakane Bapak Samad Dani nggih. Gending saklajengipun Mama disukani gending kendang kempul pianyumbangi malih Mama. Ancur lebur Mama dados. Cik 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 no. Cik cik cik. Yo. Hae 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 ye awas ancur labang rasane Cik no.
Monggo terus ditumpakno nggih putranipun Bapak Samad nggih. Niku putrane nggih niku. Ayo Mas Duplin, putrane Bapak Samad niku sing pakai baju hem. Nah niku ditumpakno malih nggih. Disukani gending saklajengipun nggih ngalinyang Mama Novi nggih jajal disukani gending donge mekar nggih dados.
ini Mas Duplin, nggih coba njajal ditakokno dhisik nggih. Sing numpak si ono apa wis ndak ono nggih. Sampun nggih. Amargi waktu sampun cukup nggih sesarengan keluarga besar Reok Setia Kawan nggih sampun nggih. Sesarengan artis video syuting nggih Mas Eka Uki Dawan Lor Sukodono. JP Audio Sound System nggih saking Bodang Puri. Kagunganipun Mas Jidan nggih. Para rawuh panjenengan kula atur mirsani tos pundi kebiar-kebiare Reok Setia Kawan. Ye ye ye. Semangat nih, ayo nih, semangat nih. Oh, ayo. Ayo. Ya, Bapak nih. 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 Ya. La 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 la. Ayo nih, ayo nih, ayo nih. Ilot. Awas. La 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 la. Yo. Yo.
Iya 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 iya. Hei ya. Oh. Iya. Ha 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 ha. Hei. Leleng dia nak. Leleng desa Pakel Kidul ya nak. Ada. Cium jauh, cium jauh. Oke, oke, oke. Oke, oke. Ha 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 ha. Yo. Ya. Ayo cok lali bokong ingir. Ya. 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 Semangat ya Gerald. Ayo. Ada. Iya. Ayo lengon nak ayo nak. Yang ngono ger. Oh ya. Ayo ger. Awas ditarik alon-alon ya nak. Aduh. Oh. Ayo kenoli. Awas. Yo. Ya. Kenoli. Tak usah ditolong. Ayo. Ayo le. Ayo. Ajar kuat ya nak. Yo. Ayo le. Oh. Iya. Yo. Ya unung ger. Ayo le. Unung dah. Iya. Ayo. Digoyang. Dioklek ada. Dioklek nak. Ada. Out. Yo. Iya. Maju ger on. Langsung canda ger. Ya matur sopan nuwun. Iya. La. Yo. Iya. Ya. Bogun.
Tuku sing dupa gumelut melut out iya kembang mundur kandhane aru tanpa ngoyo toyotan gegeri suralaya muncule sang pati bujana ana atawi kara-kara lengsere kebiar-kebiare reok setia kawan para rawuh panjenengan kula mirsani muncule sang patih bujangga ana kembar loro nggih sampun saweteng dalemipun Bapa Samadani sekeluarga nggih sugeng siang para rawuh sugeng amir sadiyo iya iya
Hoy alon-alon ger Nyai Kang Pentul Angkat menyambut kaji kepian-kepian ya nak Ayo bis. Majuan bis. Hey, out, aduh. Ayo belok. Out. Iya. Salto. Aduh. Oh, dia. Aduh. Ada momen. Hey, out. Iya, out. Ya. Aduh. Monteng arek. Kok koyo mesin. Ayo loh. Oh iya, ayo awas. Out. Iya. Iya. Aduh. Kegeden. Ayo. Ayo terus. Kafe ayo. Iya, aduh. Terus. Wah. Iya. Ayo
Dublin, Putra. Oh, ayo nyambut gawe, ayo. Oh, iya. Ayo iki sing duwe belung atos. Ayo le, ayo ngono. Terus. Gak iso Putra. Kakek ini sengon. Ayo terus Yeay. kali. Ayo terus. Yo. Yo. Hey ho. Yo. Hey ho. Yo. Ayo le. Oh iya. Aduh terus. Aduh. Iya. Ayo menang second niku. Ayo. Aduh. Iya. Ayo iki. Aduh. Aduh. Putra, ayo Putra. Ayo. Nyambut gawe. Iya. Loro, ayo. Terus nyambut gawe le, ha. Ayo cukup wis. Aduh. Hei, nakal. Aduh, telu. Ayo, Kang Yudi. Putra. Ayo Putra. Hei, Putra ayo. Ayo joget. Ayo. Majuan pun joget. Ayo Putra. Majuan joget. Mengundurkan diri Putra. Putra mengundurkan diri. Ayo le. Iya. Aduh, payah. Ayo situ. Ayo sosok dur. Ayo kiku. Oh iya, ayo. Salik. Salipan, ayo. Kiku. Loro bis, telu bis. Yo. Ayo. Telepon. Oh, indah sih. Mencol guys. Ayah. Mencol guys. Salipan telu, ayo. Ayo, Bang. Bang mana ni, Sar? Ayo. Ayo ngono. Cun dalam nisor cun. Ayo. Ayo sing gede-gede nang isor. Sing gede nang isor. Ayo pas. Ayo Ger. Ala nih dong. Aduh, habis dapat ayo. Habis dapat enggak. Ayo. Aduh. Apa jadi habis? Ayo diangkat habis ya. Ayo bis. Ayo habis. Ayo sing kuat yo. Ijo sing becena. Awas lo. Sorry kok nak. Ayo. Kau sing wis. Ayo. Oh, jalan habis saya kuas habis. Aduh. Ayo bis. Aduh.
Logoris. Ditutup putra bagian nutup. Iya, ayo bun, nyambut gawe bun. Wah, ayo ditutup. Ayo Hendra. Ayo joget. Ayo. Waduh. Oh, iya. Oh, iya. Oh, iya. Oh, kolek-kolek rek. Ayo. Kolek-kolek. Ayo ngeremok. Ayo gelung. Oh. Kok ngeremok. Yo nyambut gawe rek. Mekaten para rawuh panjenengan sampun mirsani tari bocah ganong nggih pagelaran ingkang angka 2 nggih para rawuh panjenengan kula atur mirsani pagelaran saklajengipun nggih mudune para widodari nggih widodara ayu rupande lenggak-lenggok melakune kaya macan luwe angelajengaken utawi agawe tari Srimpi Sekar Jadilan nggih sugeng sonten menawa sugeng amirsani nggih medali tari Srimpi Sekar Jadilan kairing gending mama. Sendengi sing mari-mari nemu jodoh lewat orari kawitane jodoh iya Cak ya Amerika omong tuyon rakawitane akhir
iya hoi jodoh tenan kontek-kontek iya aire jodoh tenan kontek-kontek iya aire jodoh tenan isun sing ira sing nyono kabeh iya jodoh ya Amerika omong kuyon tak kawitane akhire padha welase senengen sing mari-mari sing mari-mari lewat orari kawitane kontek-kontek iya akhire jodoh tenan isun sing ngira sing nyono tone iya isun jodoh iya Amerika omong kuyon
Macan mangat megap-megap Pujagano Baliya Kiprat Wicak-cakak Gekang Reyak Rayeraga Ada satu permainan unik sekali. Orang naik kuda, tapi kuda bohong, namanya kuda lumping. Awas jangan dekat-dekat melihat permainan ini, karena akibatnya bisa berbahaya. Itulah kuda lumping. Itu kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping.
Ada satu permainan, permainan unik sekali. Orang naik kuda, tapi kuda bohong, namanya kuda lumping. Awas jangan dekat-dekat, melihat permainan ini. Karena akibatnya bisa berbahaya. Itulah kuda lumping. Itu kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping kesurupan. Itu kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping loncat-loncatan. Awas jangan dekat-dekat, melihat permainan ini. Dia makan rumput, juga makan kacang. Aduhai ngeri sekali. Tari Serimpi Sekar Jadilan nggih. Ayu-ayu rupane lenggak-lenggok mlakune sampun sowan teng dalemipun Bapak Samadani sakeluarga nggih. Medale Tari Serimpi Sekar Jadilan kairing gending jodoh lewat orari nggih kasusul kuda lumping. Mama Tari Serimpi Sekar Jadilan disukani gending-gending Mama. Gending ingkang angka 1 nggih. Jajal kali nyang Mama Siti nggih. Jajal dikei janjine Mama Siti dados. Yo. Yo yo. Asik-asik masih bersama setia kawan original. Ae, ae, yo.
Iki lah arek Mas. Ada artis multimedia. Mbak Ariska kedakate munggata iya sik kae ketok nggih. Janjine nggih menika gending ingkang angka 1 nggih ditambahi sak gending mama jajal ngalinyang genduk cesa nggih disukani gending sing penak-penak nggih papeling nggih utawi pangeling nggih dados
Oh, oh. Oh. Hooray, hooray. Yo. Pangiling nggih menika gending ingkang angka loro nggih utawi gending telahir nggih teng wontene tari Srimpi Sekar Jadilan nggih. Ayo nduk, genduk sing ayu-ayu barisane ditata maneh nggih bali-bali nang panggonane nggih tapi saderengipun genduk bali nang panggonane nggih lan dumateng Bapak Samadani nggih Ibu Samadani nggih kita saged kepanggihan malih mangke dalu nggih dengan keluarga besar yang setia kawan yang lebih meriah. Ayo genduk sing ayu-ayu bali-bali nang panggonane nggih tak kei gendingan peturuan sronen sakti cak karyan berjabar Madura dados yo ah
Oi, oh. Saatnya sholat maghrib.